L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Ono tanggal 14 Mei sing wis kepungkur rombongan sing dipimpin dening Menteri Bronto Sumoharjo songko Kementerian Binnenlandse Saken wis dirawi karo Bapak Presiden Sam Toki. Direktur CBB Kanape Poki maringi priksa kanggo presentasi proses transformasi Pap Bureau Burgersaken ganti tumeka sistem otomatis kanggo benerake layanan. Minggu sing wis kepungkur ketambahan kasus COVID positif uga lelara grip ana ing negara Suriname. Lelarane grip iki sing bisa ketularan enom-enoman uga sing wis dewasa kaya dene adem panas, badane loro, watuk lan muta-muta. Miturut Dr. Ferenanho, dokter bagian epidemiologi songko BUG, lelarane grip iki kaya biasane, nanging yen kurang percaya, luwe aman gawe tes kanggo COVID. Songko pemerintah Suriname kanggo kaundahan kesehatane masyarakat iku prioritas. Nalikane ana ngolahraga Won Gosontu Libi minggu sing wis kepungkur, Menteri Amar Ramadin anggone matur duweni kesehatan luwe apik lan kiwa tenengene papan sing aman lan hawa sing sehat iku wigatine banget kanggo sak njerone urip. L'espetori dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname.